Tauhid alaman 23. Kangge jamaah internet, jamaah YouTube. Kalau memang tidak punya kitab, Insyaallah bisa pesan. Tapi tetap beri kronik akan alaman 23 tiga sarate wong moco sahadat. Beneran nih gua. Oke. Bon. Mulai Monggo kita bawa sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Sarate wong moco sahadat. Sarate wong moco sahadat iku. Kudu Kanggonan, Telung perkara Nomor Siji, Nur Hidayah, Sing Sabane Wong, Kang Keparingan Nur Hidayah, Bakal Direkso, musyrik Nomor Loro, Nur Inaya sing sabane wong kang Keparingan Nur Inaya bakal direksa saka dosa gedhe Nomar telu Nur Kifaya sing sabane wong kang keparing nur bakal direksa sangka kretek elek. Jadi, wong maca sadah dadi ana aturane kang ger maca sadat maca sadat wonten Tapi nek gak ngaji tauhid, gak ro aturane wong maca zadat. Sing nomor loro dipastikan gak pengeran pangeran. nomor telu nek ngomong goro. Goro apane? Ya goro dalam rangka sedang melaksanakan sholat. Goro ini penglima. Lah saat ini, wong moco sadat ono sarate. Utawa sarate wong moco sadat. Enak pun di. Kayak wong, moco ono sarate. Dibanding sarate wong moco sadat. Gampang pun di. Mirip-mirip ya. Yes, zaman lo akeh keterangan akeh cek iso milih wis babang gak apa-apa Lah saiki ku kan ana syaratte berarti syaratte wong sing maca niku kudu kanggonan nur hidayah tegese sing sapane wong kang keparingan nur hidayah bakal direksa sangka musyrik wong maca syahadat tasik dalam keadaan musyrik boten ansal kale musyrik nek kale musyrik karepe dikon ngono ya bertauhid sadzat iku pelaksanaan sing di teori ini ambek diprakteki wong sing makribat berarti wong musyrik iku dilarang maca syahadat nurut tauhid halaman telulekur lekor, iki mau bakal direksa sangka musyrik kesimpulane sampean moco sadat monggo, tapi gak oleh musrik. Gak wong musrik iku sopo, wong musrik iku sing atine gak kenal tau Hukume pada men apa? Musrik. Musrik napa sirik? Eh? Kalau orangnya nggih musrik nek merupakan suatu sifat tapi nek musyrik esm orangnya pelakunya wadambe islam dibanding muslim cece kan nek islam agamone. nek muslim pembelue nek iman ambe mukmin cece tambahten Nek iman sifat. Nah, nek nah, nah, kapan mu'min, pelakunya, orangnya, orang yang bersangkutan. Iksan ambek muksin. Iksan niku api. Lah muksin, orangnya baik. Wongi api. Tak jani ada, kacik, eh. Cuma sampean kula prenci koyo ngaten iki semerap. Walase antara Islam ambek Muslim, antara iman ambek mukmin, antara ihsan ambek muksin. Sinten wong apik, sinten wong ihsan? Wong ihsan nek secara sare ngomong api kelakuannya api hubungane loro kablum minallah ambe kablum minannas ane dilebokno nang pelaksanaan harian ibadah wong wong api iksan iku nek nyembah ro sing disembah Walae asalen aja ditauhi nek ka pasti karo sinti samba nek karo sinti samba kulo me podo ambek utawa durung nyembah la mona kula kiambek nggih podo ae wis gade lah ade bele kase Ya kanggonan nur hidayah opo enggak? Utawa dibalekno. Wong kabeh iki wis gadek negoro endi. Wong donya iki nek maca saja diku kanggonan tauhid opo enggak? Jangan-jangan syahadat tho iqrarun lisan wala tasdiqum bil qalbi. Atine gak iso tasdiq. das tekno benerno dadi lesane ngomong atine benerno iki sing tak sekseni ngono nek gak ngono masak segeji jenenge iku jenenge wong nek kapane maca zahadat ro sing bisa iku berarti nilaine Kanggonan nur hidayah nek kae kanggo nangga nur hidayah padha ambek wong sembayang kang nganggo syarat syaratte wong sembayang napa sih kira-kira umum e panggonane kuduk suci pakaianane kuduk suci apa meneh abahe kuduk suci nganggo wudu nek banyu gak ana nggih napa daya mom Mari ngono suci pangenane. Terakhir suci atine. Nek suci atine iki jarang sing dibahas biasane nek go wali man tau Paling paling yoan sembae aja ana telek yo. kena uyane arek. kena kotorane kewan dan liyane ngono tho. Karo nek suci ne ati ku regeng satu. Jo alene apa? Ya cek suci ya. Delok sing nang dadi Gusti Allah iku cek suci, cek kotor. Wong kotor iku sapa? delok zat tapi delok liyane zat, liyane dadi ku jenenge mungkin. Mungkin apa mungkin? Non, mum. Mum mungkin barang salian apa niku? Saliane zat. Berarti sampean diharapkan nek maca sadat kudu kanggonan nur hidayah, atine kudu padang. Nur iku padang. Padang. Padang delok napa? Delok nang Gusti Allah. Delok nang date Gusti Allah. Saya ku pangeran sing asli. Ya dadi ku sing asli ya. Ane lafat Allah asli pangeran boten napa Palsu. Bali ane asli kan palsu. Wong donya iki ake sing duwe pangeran palsu dibanding pangeran sing asli Obtene wong sing ngaji tauke jumlahe mediti dibanding ambek sing gak ngaji tauke iku pertanda bahwa dunia ini ngaku ngaku kudu gelem ngaku nek kabane gak ade tauke iku padha ambek durung utawa gak duwe meneh nek maca sajarah jeneng sopo. sapa? Ijen iki sapa? Yok kan sing diseksene, kok wong mangan, mangan apa? Yok kaono sing dipangan. Nek <tubuk> mangan garo sing dipangan, jenenge napa? Yok ka mangan. Nggih. Ga mangan. ono oh, sandal gak di gawe jenenge napa yo gak sandalan lah bener sih etike sing nyebungake iki internet youtube silakan saya yang bertanggung jawab tentang peredaran tauhid di kalangan khalaya kula cinta tanggung jawab tauhid Tujuan akhirnya harus berjumpa dengan Allah. Al-Quran menjelaskan, Paman yarjuliko Allah, baliakmal amalan soliha, walayusrik bi'ibadati rabbihi akhada. Paman mongko sapane wong, sopo sapane wong, kana ono sapa men iku liko arab bihi arep-arep kepeto marang pangerane iki Quran apa Quran iki nggih Quran niku nek dimaknani wong ahli tauhid kenceng kabeh gadek nggorohe sampeyan macane ajen arep-arep kepetuk marang pengerane jarene terusannya ayat falya mal amalan soliha mongko kudu amal soleh amal sing api amal sing api iku sembayang weruh sing disembah enak angglek ini Dadi amalan solihah iku sembayang kudu peru sing disembah. Nek wau wong mangan gak perlu sing dipangan jenenge. gak mangan. Onok sandal gak digawe jenenge gak sandalan. Onok klambi gak digawe jenenge gak klamben. anak wong nyembah gak ro sing disembah jenenge gak nyembah jaruh kabeh publik sopo sing rebel gak harap kok tau kene jebol kabeh iki sing ngono iku guru kula guru sampean yo gak ngrawani ngene jenenge soalnya sangat berbahaya tapi kula kok gak rumoso berbahaya blas Terus ana apane kula niki iki ana ngenangen. Aku iki ya apa sih? Ajike gak sembrono iki. Lho aku dhewe kok gak ana bener-bener eh sampeyan mbek sapa ta sapa? Kok gak iki lah Kula dhewe lho takon kuati kula. Nek eh, sampeyan takon nang kula kan biasa, kula takon dhewe. Ya mboh, iki nek gak tandurane Allah gak isa. Masa keterangan koyok kulong memang kurang jelas. Penjelasan. Ya. Tadi orang macam syatat. Kau oleh musrik ya. Kuduk ngaji. Tauhid. Keterangan satu. Contreng selesai. Ana yes. Ada pertanyaan? Hmm? Makan. Nomor loro. Nur Inaya. sing sabane wong kang keparingan Nur Inaya bakal direksa saka dosa gedhe. Maknane jelasé ngaten. Sapa wae maca syahadat mongko wonge kudu wis lepas teko dosa gedhe. Gaolecé dhewe dosa gedhe terus maca syahadat gak oleh. nek pengertian iki nek gak nganut basa sing kula sampekaken sampean kurang jelas nek nurut kita iki toh la baleni sampean kurang jelas nomor 2 wong maca syahadat kudu kanggonan nur inaya sing sapané wong kang keparingan nur inaya bakal direksa saka dosa gedhe kesimpulane ce, ce cerdas wong maca syahadat ga oleh nek dosane akeh. Lah carane dosane cek entek ya ngene iki, sampeyan delok praktek iki. Sak durunge maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah sak derenge ngoten nah. Ngene sik. Allahurrahman rahim asyhadu ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Isah. Eh gumang. Mangane bodho ngaji ta. Oh, dosane cek ilang. Nek dosane wis ilang baru maca dosa syahadat. Si, dosane cek ilang sik. Ana nek dosane diwake. Dosane sik sakklombrukan jare wong-wong saunthuhe segoro. segara. syahadat gak ru jadi syahadat teh opo-opo, ya ketutupan dosa mang. dosa-dosa, tidak boleh dosa-dosa, dosanya tidak boleh caranya ini secara syariat mau kalimat Tauhid la ilaha ilang tidak usah kata-kata, bisa itu contoh tapi ikrarum bilisan lesane ngucap, ngomong tasdikum bilkolpi tasdikum bilkolpi hati ini no, nanggone sing disahadati e, nyatakno nyatakno itu delok ini gak pelajaran tauhid gak ngarah keterangan nih, loh, no gak ngara ini ngono tapi saya kira orang-orang yang gak ngarah kayak gini paling-paling yang pahasnya apa, yang mau disahadat yang pahasnya, as Ashadu Allah ilaha il kurang. Ash, ashadu Allah ngono telah wedi teliti. Koyok oh, ya, ya, ya. gak bahasa, Tapi ngomongnya tak ya, paseh. Eh gak perlu ngomongnya. Yang penting hati ini bau. Wow. Ya tetap aja mau cacat Laa, tine kanggo apa? Kanggo ndelok, kanggo nyatakno, kanggo syuhud. Syuhud iku lak ningali ya. Nek maca syahadat, gak harus sing diucap, di jenenge gak syahadat. Lah ngono syahadat yo gelem yo andi, diarani tapi syahadat goro. Wong goro iku ngomong garus sing diomong. Panggonane meneh. ko sing paling kerak. Napa? Maca sajat adhik goro, panggonane gunroka hawia, merga ngomonge ambek ati gak senter, ngomonge ambek atine gak podo. Lah gak podo iku jenenge blingplang menurut bahasa mriki. Menurut bahasa Al-Qur'an jenenge nikuah jenenge munafik. Tawang munafik gunti gone cari Al-Quran. Innal munafikina bidar kil asfali minan nar. Sadaqallahul adim. Saya mau coba sama balung pendo. jelas saya bahasa ya. Bahasa-bahasa Gak Coba selesane lesan lan penting atine suhud atine ndelok sing di sadati. pengumuman bahwa wong maca syahadat iku kudu ndelok ambek sing di sajati la kula kok gak ketok oleh gak ketok mergo peno cek dosa makane gak oleh maca sadat, nek dosane cek ngenthok nek dosane cek akeh Mangane kudu ketok gara-garae dosane entekno dhisik njaluk sepura nang Allah baru nek bersih kait maca shahadat. Mangane akeh wong maca shahadat ngomong tok ati nek gak ro sing disadati ati oleh ro yo pengketutupan nek hijab. Innamakajabal haqqo angka siddatukur biminga innamaqtajabalizzajjazi si zuhurihi ole ketok yo apa oh saking ideke dadi Allah ku ide, e. aku -aku ide no ado. nopo ado ide sama gak keto nang beloro saking jelas e saking jelas Ya saking jelas e sama beloro gak keto pun nomor kali. pun bon mantun kanggonan nur inaya tengerane dosane hilang. Nek dosane cewake berarti gak kanggonan Nur inaya. Wis enak ngene jelas. Nomor telu syaratnya wong moco sajad kudu kanggonan nur kibaya. Sing sapane wong kang keparingan nur kibaya bakal direksa songko kerentek elek. Kerentek elek iku niat elek kerentek itu gak bener menurut agama. Biasa wong sing biasa kerentek elek pasti tahu kita min, min. Gak tambah nguntung no wong tambah jelomprong no biasa. Kadang-kadang wong ku kuapi ambek Allah tapi elek ambil wong. Enten tambah enten. Enten api ambil Allah itu batang yang tapi budi perangainya nggak baik. Akhlak madmuma. Ona sing ngapik ambek wong tapi elek ambek Allah ambek wong sopan santun akhlakul karima tapi nang Allah perntai Allah gak dilakoni iku jenenengepik ambek wong tapi elek ambek Allah on sing elek ambek Allah elek ambek menungsa nglakoni sembayang yoga ngombek menungsa nrugek no terus ono sing api ambek Allah, api ambek menungso. Ibadah tekun sesuai dengan jalur ambek wong, yes, api wajar wajari wong kekancan. Hormat menghormati, tolong menolong, apa mana? Bantu membantu. Iku kok pelajaran sekolah aja dididik. Iku metune toko pelajaran tauhid. Nah si nomor tiga niki kudu gak ono niat elek. Adapun meneng-meneng sampai kok oleh elek tapi gak diniati. Ya diserah nang Allah ye. Aku gak niat elek. Gak niat oleh dosa. Tapi kok jek ketatrapan dosa. Tawakal tuhal Allah. Aku gak niat ngono. Biasanya nek wong iku api ngelakoni. Elek iku gobetune gak main-main. ketune nemen. Tapi nek nglakoni elek gak keton blas, ha yaiku maca sadat kaleh. Wong iku nek kapane gak duwe krentek elek, guatine gak ana benih-benih penyakit. Pokoknya, nggih, cujuk tujuane iku mang apik walaupun ngene konong kok durung karuan oleh api. Tapi amal amalu bin niat ya, segala sesuatu itu tergantung apa katanya niat ya. lah niat ya di panggungan itu nanti kuati nane ngomong panggungan itu nanti ya gue lesan. lah saat itu ngomong nopo kuati dok? ya dia omong nampe di, di apa di dalam itu hati makanya ikrarum bilisan tas dikumpil kolbi lesane mojo sadat hati ini kuduk bener niate kalelek sembarang kali setiap harine maksude de, dene wong nilai elek babah sing penting sampean dhewe gak niat Ele. pertanyaan bab menawi wonten oh niki wae syarate telu lho nggih nggih napa Oh nggih. Iku kaca-kacaan okay. niku ta? Nggih. Tapi lek saka Amerika niku Asal Hidayah. Nggih. kata kata, okay. okay. oh, kata, -kata, kata, -kata Inayah. Tapi nek wong oleh Hidayah, durung karuban oleh Inayah. Wong kok nek wis oleh Inayah, pasti oleh hidayah. Contoh saja ini. Uang oleh hidayah, biar dorong ngaji tauhid, kan gak ngerti pangeran. Mari kataman, mari ujian, mari bat, otomatis kan ngerti pangeran sampun. Suhud, mari bat, majedub. Tapi, di belakang perjalanan hidup beragama, tauhidnya gak tapek diramut. Tapi pun marifat tahu kita gak tapi diramut setelahnya bahkan ngaji kok jopo tahu kita dewe omai dewe gak diramut Iku perdoambe ambek oleh Hidayah, gak oleh inaya Inaya ku melestarikan, kok coro sampai tuku sepeda motor, hidayah ku gak duwe sepeda motor, terus sampai usahan duwe, iku hidayah. Adapun ganti uli, Rantai kamrate waya ganti. Panbele waya ganti. Surate waya memperbarui surate kumang. Iku jenenge inaya. Pertanyaannya, gampang pundi, gak duwe sepeda. Terus utang cekin duwe, dibanding duwe tapi ngeramu di bendino. Berarti maksudnya. Ya berat ngeramut. Nah, wong wong duwe hidayah, wong oleh hidayah dorong karuan oleh inaya. Tapi nek oleh inaya pasti oleh hidayah. Wong iku nek ngeramut sepeda motor ya pasti yang duwe wong sing pasti ku ngeramut wae dhewe kok. Iya. Aku ganteni aku, ganteni apa? Ganti uli ya, kayak pentino lo kan bis Ya jelas ae nek keramat iku pasti ya wis duwe iku mang. Dene oncene pegaweane servis. Pegaweane iku mang cuci. Ya tapi minimal dia day kan ya isuk numpak sepeda motor kan. Iku <laughs> padha ambek nek oleh hinaya, Hina, iku pasti oleh hidayah. Nek oleh hidayah dorong karuan oleh inaya. Tadi syaratte kudu kudu atine kudu wis ngerti dhisik. Lah kali kula nggih pian ya, kok dorong ngaji tauhid. Mari ono ngaji tauhid terus kataman kan ujian maribat iku hidayah. Tapi ono wong maribat tapi mari iku gak ngelakoni ibadah. Otomatis ngelakoni. tapi gak tapi maelu ketau tane mana, kok cara umba kelambi gak tahu di umba mana, mek tuku tok Nah, itu berarti oleh hidayah gak oleh nanya. Pertanyaan satu contreng selesai. Kakek kadh hidayah. Kakek kadh hidayah iku yo zat. Gak ono. hidayah iku yo gak ono kok. Ya nomor 1 si, apa? barang selain dat tidak ada termasuk apa itu hmm. Hidayah, syariat kan ya? Eh, kira syariat hidayah, tiba aja tembun nanti. Uh, syariat, syariat itu kau no, tengok no itu kakekat. Hmm. Iku lah mau no dilebok no pelajaran tauhid. Jadi kakekat hidayah itu apa? Ya jadi ku nanggini sing enak melebuo nang kakekat hidayah. la mlebu nang kake kate hidayah ku jenenge majedub fi bi ulum karem ana ing segara ilmu yaiku date Allah ya dati Allah niku hakikat sembarang kalires hakikat ya saliane dadi ku muso ana se gak ana termasuk hidayah, hidayah diwaca gocang endi-endi nek diwaca gocang cangkem berarti gak ana Pangeran sampean di kok cangkem. Pangeranmu sapa nak? Pangeran kula Allah. Berarti gak ono. Iku pangeran syariat, syariat itu gak ono. Sing ono iku pangeran Kakekat. Lah hakikat iku ya pon Pun para jamaah tentang sarate wong maca sajat enten telu niku wae enten tiga nggene kula hidayah sampai nek Mojo sadat kuduk bertauhid. Gak oleh gak ngaji tauhid. Nomor loro kuduk kanggo nur inaya. Nek moco sadat dosane di langnose, digosok disik, jaluk sepuronang Allah disik, mari kait oleh mojo sadat. Tapi duwe kerentek ele, ele e diguak dise, diniati sing api. nek niati sing api. baru kae moco ajadat nurut aturanane pelajaran utawa pengajian tauhid cekap tentang mesarate wong moco ajadat pun kalau jelas jelasake kabeh sak kesimpulane